Atas bayi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Berjumpa lagi di konten bayi. Yo, tapi kuwi mang ketoke Pak Ondo, wong jukuk sorong kok jukuk ngoten niku lho. Arko. Kerja bakti ning Koramil. Nggih, Bu nggih. Iya, iya. Empun bayi mboten sah kathah-kathah. Empun sampun. Empun kathah niku nggih empun sampun. Nah, ini pemirsa masak daun keler. Loh niki dipindahi teng mriki, bayi? Wis gone anu bodo talang. Oh, dipindahi teng dong talang. Anunan banyu lah niki. Cara mono dienggo nyedot banyu nek ning sawah nggih to? Pralon. Nah, pemirsa, apakah ini jamur bisa dimakan? Kita enggak niki. Nek jamur gigit ngoten enak pemirsa, jamur gigit. Iya, guys. Pon tak anune bayi. Kira kok sampah kan to ya? Bosok. Napa bayi? Lombok itu gamburi lombok. Tak tek wong iki. Iya, sampah sampah. Kuwi harus nguri. Saya tak patenane sik. Ono bayi sarau. Dan jenengan aku tak di. Untuk lombok itu lumayan kena Gus nyambel. Akan nguri lombok. Iki kan ngono gak iki kan enak. Oh, gorengan bayi. Itu anu gitu Bang ya. Itu Pak Ramil ya. Nggih, Pak Ramil niku. Dene bojone Mbak Anus pensiun iki. Sinten Mbak Rini? Nggih, kerasa pikir anu Dewi Dek ini. Cek nang jane ya. Lih, Bu, nek Pak tentara sakniki bukane 56 to, Bu? Ya. Tak maksud ngene Yun. Anake kan jek duwe SMA ngono. Anu tek wis pensiun ngono. Gak usah dok kowe ngono gak iso lho, iso ora? Iso ora? Iso. Ya wis lihat aja. Ya saya nek gak saya gak usah ya. Gak usah ikutan. Nggih sakniki ketingale lho, nggih mboten ngertos 55 ngono ya menawa iki. 55 tuh 55. Sini Dewi wis pensiun wis anu wis. Nek Pak Un kurang lama, Bu. Kurang suwi nggih. Ini Repa cuman popong mini. Iya, Mbak? Iya, oke. Nah, HP internet Intan Intun. Nek punya Intan Intun. Punya Bunda Dewi. Cakra. Oke, dipindah. Kostrat ini gak salah singkatan Komando Strategi Angkatan Darat. Terus Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara. Wene Intan angkatan apa? Udara. Intan deh tak do deh. Angkatan bersenjata tan iki tan. Tak ceritani tang aku kan ki rahasia ya. Tak ceritani iki. Dia makan nenek Pak tentara yo. Pak Bri kan cukup napa troli Bu. Angkatan itu lah. Kenapa? Kan enek kumbanu sing kuwi ya. Lu langsung tak jempuki. Kuwi metu ndi Bang? Lu langsung bluwa iki kula sikile kula loro lah mluwayu aku. Dikur lah. Kumbane sapa? Intane. Walah pura nduk tuwek, Bu. Apane? Gambas. Ning tuwek gak usah delokno persak nek tuwek kae enak. Sesepi, Bu, mungkin. Oh, nek wae iki sesepi rapo. Dadengku. Dek mang wis tak susah porong nduk aku lali, Je. Mon, tolong nduk delok. Delok. Aku lali kok wajar memel. Wis. Nah, ini godhong kira repot. Dadi nek jangan sendiri ben rasane iki ora pegel kabeh, nek bayem pegel kabeh nek ora udah pripun pemirsa nggih tinggal salat niku lho ditekuk ngoten rasane kok ya teng. Piye iki? Umuran kepala mulai dari kepala. Iki lagi diloroi karo mbahnya karo Mbah Man.
Kepala wis. Mbak Yun sampe nek mlaku tek wis Diku-diku. ketet. Pertama ketet iki. Karo Mbak Dewi kok ijek apik sampeyan mlakune lagi diloroi ngono. Terus langsung Digur. bar digo magrib rasane. Waduh duh. Mak cewengklung gitu. Iya. Oh, Mbak tak wangi jut putih. gimana lho? Gimana? Ini. Jadi ora kakean gagang. Oke. Jadi enak. Ini daun kelor ya, depan rumahnya Reva itu daun kelornya wah redung merga lebar diterabasi. Kok gak gawe konten sampean? Urung Sik, Mbak. kedan Anu mandi, aku kados Mbak ben kaya wong balik lah maune pok kaya apa aku. dia nek atus marane loro kabeh. Awake Dek Dewi wisik nggih wadus. Nah aku jam kuatus sih jam tertentu kok bayi. Jam Pengen terbang. atus ya atus kok pamane peluhur. Pengen atus. Urung pengen ya. Urung pengen kok sik. Ketan ya. Atus sing Aku kok kan gak apa-apa. subuh sangi ya. Lah, Pokoknya kan- esuk karo kan sekalian pepel. nang kumbahan mungkin. Intan kan wedel. Nek intan iki lah luar angkasa. Orang samudra luar angkasa ya tadi. Wis ngeten tok pun nek jane jeneng istirahat. Cerita ki mang kula ngobrol karo Dek Dewi kan. Mendhet jajan ngeten. Kebacut ngeten, Bu. Terus Mbak cekelno jajanku, jajane cekeli terus dikoplek-koplek dhewe. Kenapa tangannya Mbak Wi? Anu kaku. Lah iki Bu wis terlanjur sing iki Enak. bengkong. Karena bauku ki loro tak ora ya gosong-gosong. Bau iso loro niku wis piye pemirsa. Wong kene nek arep nak likaten bayi. Yo katen. Aku sampe suwi nek ku bener. Niki ki suwi bayi niki. Bengkong drusine kula bengkong. Pinter. Aja kok Wes, ngene aja. masuk Kene lho, ke sini lho. kene Iki. lho. Iki lho. Masuk ngene. Iki carane kotorane di sini ya iki lho. Niki wae kula kan gadah jagung wis tak ulek. Intan kok Wes. karek goreng. Nah, walau itu gempi, masih ono lagi gempi. Gempi. Maka ya apa jenenge ketok ora kandel iki. Gempi. Iki gambase sakmene. Wah. Iya. Sigar apa? Nah, mau sigar. Ya. Kamu mau nyeluk sapa iki? Sinten, Bu? Mbah, aku yo marning. Jenengan. Pinten Nek neh. enten Iku lho ibu Mbak Ipa, ibu Mbak Oh, Ipa. Bulis. Iya. Bulis. Nyeluk Nyeluk. Intan. Piye nek nyeluk? Intan, dalam. Dalam, nggih. Nggih. Badhe tindak pundi? Mana ngomong Mbah Lam Bonjo. Oh, blonjo. Mbak Ipa pe dadi nganten Dek, Dok. Apa sih suwi? Menawi Omah, ya? menawi bakdo suro menawi lho. Ya suruh. Pun bar lamaran winginane. Dadi nganten ini Bu ning kene. Ini udah neng omahe Mbak Lis. Neng dia ada di kono. Mesti kayak ratan. Diknane adike sunat. Kene yo ora ono. Bukan genten sedelok terus nek cara Jawa niku nggih Bu, maaf nggih Bu. Cara Jawa niku nek pamane kakange didhisiki adike niku berarti adike kudu maringi plangkah ngoten Mbak. Iya kan, Dek. Itu buakne pluruan sik kaya mak malam kae. Oh, kayak mak malam Mak malam riyen kayak didhisiki dibuat- mak pani ya nggih. Buakne- Dibuakne pluruan terus pura-pura jenengan Ya temok. ngono. Wong desa kene ngono. Oh. Kok nek ngene sampean-sampean Nggih, nek menawa pemirsa mboten ndak padha tahu. nggih Nek pemirsa. sini mesti Dibuak sik ning pluruan pemirsa. Terus ditemok. Filosofine jarene mbuwak sengkala, kok terus ditemok. Jute terus gang sedelok mak malam merantau ning Jakarta terus mak malam tok jodoh Pak Tono niku nggih Bu. Jodoh Pak Tono kuwi. Hmm. Tapi mak malam KTP-ne jenenge Mbah Mi Mbah mekake Darmi. awet yo ning plantone Jakarta nganggo KTP-ne Mbah Mbah Mi. Mi. Lah ngoten niku nek pamane diperbarui jarang kita sik saged ya Bu jenenge mboten Darmi, jenenge malam. Oh, sampai saiki juga ora Cek tetep Darmi. Cek Darmi sampai sekarang. Masih KTP-ne nilai Darmi. KTP-ne Mbah Mi. Mbah Mi iki sing kemarin itu lho pemirsa tak tiliki sing Stroke stroke kemarin itu Sekarang sekarang alhamdulillah berangsur-angsur sudah wis jalan. dan tangannya sudah bisa
ngangkat makan sendiri udah bisa. Kakinya meskipun nyeret-nyeret sudah bisa. Alhamdulillah. Karena yo wis pokoknya yo harus berusaha karena yo ojek nom yo golek tangga yo setiap 2 hari atau 3 hari itu dipijetno misal. Punjen tak masana ngene tok sampai lawae dader jagung tok punjen nyupi ngoten mawon nggih. Uyupi jangan iki lho, Kok. Nggih. Aku iki jangan sini tak uyupi. Uyupi. Dua cilik yo. Pun pada istirahat. Nah niki nek sampai ngentasnya jadi. Nggih, wis mateng tak cetik ngoten lembe tak cemplungno. Kan untuk tombo itu men sikile men gak dikur iku. Nyetan ya. Nah, wis tadi. Kontennya nggih konten-konten di rumah saja, konten sederhana gitu pemirsa. Pengen gawe dawet drama ruwet juga iso. Wih walah kudu telaten pemirsa. Salah adegan baru anu baleni. Nah. Sik dah anak mie isik ngemi isik leren. Wis pokoke sak gaduk-gaduke ngemi leren terus didulang enek sing tim dulang repal pun dulang kinara. Apa kuwi? Ngewekno disambel apa empasi tenan iki angge ajar-ajaran dadi tukang nyoteng. Alhamdulillah. Lah mari kinara kan mie sing nggowo mbokane le Bu. Terus boten anu teh. Apa-apa memasukkan bocah sehat. Nek kowe gak mau enggak apa. Nggih, baik susu atau supor sampah kono terbaik untuk bayi-bayi seluruh dunia ya. Soalnya kayak Mbak Indah, kayak Intan tuh ya terus terang supor pemirsa, susu formula. Jadi angger tak mie aku bocahnya langsung muntah iku gak pisan pindho pemirsa. Mbak Indah ki susunya kayak keracunan. Mbah susuku ki kayak mengandung racun tikus menawa pemirsa. Jadi anak-anakku loro kabeh. Tapi serene ndak anake pinter disusoni dhewe. Disusoni kok montok bocah ora nurun mbokane, nek nurun mbokane mesake ngono lho. Terus pokoknya semangat nggih untuk yang bayi yang ya support, yang ASI, sehat semuanya. Iya, pinter, solehah, saleh-salehah semuanya. Amin. Indah Intan nih support pemirsa. Tapi susuku bermasalah. Tenan pemirsa. Yo pengennya aku yo tak buka no kleak mak pecadat ngono tapi gak bisa ngantek gede terus Indah kuwi ngantek TK pemirsa aja dot zaman biyen kuwi SGM laktogen Intan laktogen sing gambare manuk cilik-cilik nesi iku lho susu coklat. Ya, susu soklat tak wis gerak kaplak iki ya, ultraflu, ultramil apa ultramil. Lagi diingi iki ya, ultramil nek susu Intan dia yo gak bubuk susu. Susu bubuk formula. Terus belajar dikek barang ora ndek biyen lucu wek bayi. Pokoke pun bayi kan istirahat iku tak mateng kula. Tak gowokno ndi? Ya, tolong ya, wis selesai. Intan gorengi pelas mau. Kayak lawange ikop sik to. Lawange ikop ae. Saya tak tutup ae. Walah 12 menit bayi ngene ae. Ngetimpris ngene 12 menit. Wis karek goreng pelas, wong pelase petano. Langsung. Nggih. Kita gorengi nggih wis digawe adonane ini mau. Dadar jagung. Nyambel lagi. Yuk pemirsa. Peteng. Pemirsa iki menggodok timun. Nah, langsung bisa dimakan nih pemirsa, ngepanget tinggal.
Goreng bakwan jagung. Kita lihat kamera Bunda Dewi lagi anu emosi dek Reva tuku klambi sak wibrit apa ya ora crop top wong kuwi kaya sak wibrit ngono lho sak dhuwure betul. Ah iya. Apa-apa, mer. Lho sambel ibu iki. Sambel ibu masuk. Lu. Kok terus bumbune ya, Nduk ya? Bumbune masuk. Nah, atik nganggo koyo abrakadabra ngono ya mlebokno walah ae. Iya, aku sama. Nganggo wah, jarak jauh. Walah masuk. Terus bumbu masuk, gambas masuk. Gambas iki. Bumbune sik, Dok. Bumbune dhisik. Bumbune nggih. Iku lho ngarepmu. Iki. Iruse dijukuk sik to. Iruse? Biasa ning gone Pak Lurah. Ini. Kuwi iki aja mbokku kuwi, aja ngono to, Nduk. Mosok dikon jukuk irus sampe jukuk sak penake nganggo iki to. Njupuk. Irus sih lak ya bener mbok cekel iki mau to, lapo mbok balakno. Edek-edek, cedak. Lah, cedakne. Hati-hati engko nek goleng nih. Boten aku ki. Goleng iki kok golek jagunge lho sing gak habis sisan. Nek tak cekel. Aku trauma ndek iki pemirsa tak kono nganu tak ketumplek pluk. Alah. Rasida masak pemirsa. Wes Gak apa-apa nek gak ngono kok belajar ya, Dok ya. Ya iki intene mau belajar dulu. Nah, keringete sak jagung-jagung pemirsa. Wes mateng ayo nek dikasih mayi. Iya. Bayi apa enggak dotok kok di gado. Wah, bantere. Wes, stop. Up. Wes, makasih. Iya. Yes. Biar nunggu aku sik kuwi ternyata. Wes, oke. Terus gambas masuk. Tinggal dicek rasa kurang apa. Ki mau sambele pemirsa. Kudune ngisore dikeki tataan pemirsa. Iki tataanku elek Aku suka, Bah. Mau beritana Bima rusak tanah. Hakuna ada barang angin. Selamat menunaikan ibadah sholat duhur nggih pemirsa. Iki pas azan, aku pas rene pas azan. Ya wah enak gede. Wis bar iki langsung sholat duhur. Enak, Dok. Kuwi nduk wis sampe lho. Nggih. Niki lho Mbak Ibu pelas. Ya pemirsa. Jangane walah aku. Jos yo. Aku ngopo nduk banyune ya ora pate akeh kok. Nang mari kan sikile bae kok kan. Nggih. Aku lho nggih kok iki jamu kuwi. Njajal kok tak nggodhoki kelor. Iya tak apa. Kula nggih gumun iki wong-wong padha curhat gara-gara ndelok videone kula. Mbak Yun aku yo bar mendem obat kuwi herbal Mbak Tarni. Awakku lara kabeh tak stop saiki. Yo gak roh yo mari udah daya tubuhe orang niku kan beda-beda to, Bu. Nek sing ngombe langsung sehat ya ada. Nggih. Mantap ya Bayi. Godhong kelor, waloh, karo gambas. Mbak iki goreng napa mboten ki emang tapi Pak Silo kok wis tak gorengno kok ndak mosok awan gorengan meleh. Iya. Ya aja no apa ngono. Ngono ya, Dek ya. Enak Enak Bayi. Mari enek Intan iki aku gak iso nyoteng Bayi. Ngene. Seto. Nah, rene kan ketutupan Intan Bayi dahar. Sayure kuwi mang ketutupan gak ketok. Ya. Alhamdulillah enak banget. Intan hadap sini ya. Merol cantakno nek tak kuwi wingi iki. Nggih alhamdulillah. Penggaweane nggih Bu esuk iki melek resik-resik adus
blonjo Wis ora. mengarep mengguri ora-ora beduk. Ngene iki kok mengarep mengguri lara wis maghrib. Telok lara wis ke jam 12 bengi. Begitu cepat nggih pemirsa hari-hari itu. Kayak bulan Ramadan wis berlalu. Engko dilungkas lara wis Ramadan meneh. Lara hari raya Idul Fitri maneh. Kadang dereng sempat njaluk sepuro kanggo wong-wong sing kadang tak sengaja atau disengaja itu kita sakiti urung sempat njuk sepuro. Engko terus ujuk-ujuk ajal wis menjemput urung sempat nyepuro. Lah nggih. Terus kan hablum minanas hablum minallah harus meminta maaf kepada wong sing disakiti nek urung sempat terus kadang ujuk-ujuk wis wonge kapundhut terus ya piye. Ngoten niku lho Bu kula ndelok cerita-cerita ngoten niku. Jenenge wong nggih bayi karek nglakoni paringi sehat muga-muga aja menyakiti. Ndang, Nduk. Tapi kok sampai sego aku kan ndek mau Oh, ditulang bae, Ndang. Nah, tak syuting kok kene ya biar ketok ya. Gak iso parai. Lah wis gitu. Nak. Wis dari sini. Nek rasake ketok. Dulu peraso, Mbak. Ambil dhewe nduk ning nguri Mang Repa Bunda Dewi. Mak Jah tak kongkon ngicipi. Engko ae makam kowe aku bengi. Ngono. Ya ampun pemirsa, demikian nggih konten kali ini. Tunggu-tunggu yang terbaik untuk jenengan semua. Terus alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Dikirim sayur bening. Dikirim Mak Jah niku kula urap kalih. Ujak. Urap kalih tempe momoh tempe. Terima kasih Mak Jah. Kadang nggih mak malem nek dipanenan opo-opo wis. Lah. Sakene kocan, Mbak. Mbak Fitri. Maksume Mbak Fitri, maksume Mbak Winda. Sakene kocan ya. Ujak. Mesti panen kacang, panen gedang ya Allah. Matur nuwun kanggo sing Ya Allah. orang-orang di sekitar kita sing baik, muga-muga paringi rezeki. Juga untuk pemirsa, muga-muga paringi rezeki sing berkah barokah. Ya pun pemirsa nggih. Seumpama enten salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sidone timak berdua. Nggih, Dek. Wes. Tak suwen mas rasane nek. Ibu segere Bu. Enak ya apa? Alhamdulillah. Paringi sehat, Duk. Dadi mak apa rasane kok sedep. Enak.